Dalam mah. Apa sih mama? Celak-celuk ayo cek motor lo. Nanti kopi ku mau di gini. Loh, ngopi ae. Yo lek biyen bujang lek saiki nyusu tah apa-apa. Ya cok gelek-gelek mama. Wong mambung ya mambung baku ngono. Anjen sampean klenteng ae. Loh, apa sama nyelak aku mah? Loh, lah saiki lah jadwale men reunian tah. Oh iya lah, li aku mama. Yo sedang salino. Ya sik yo. Yo. Loh, iki lah arek wis rame di grup. Oh iya, balas sana mah. Iya. Ya apa mah? Wis ganteng ah penampilan ini. Sajane yo enggak pating ganteng, tapi lek bojoku yo wis ganteng ae. Ya. Apa jae? Apa ora? Tuh jariku lek duwe pedae mbok disani bensin ngono lho rek. Ngawut pedae. Duyuhi ya wis. Apa? Waktu macet rek iki rek. Hai. Budal reuni dadak. Apa ae lah. Iki tambah. Wis akeh. Akeh. Ya opo iki? Ya apa iki? Busine delok. Sik. Busine Lon. Waduh, colo. Rapinya ya. Cok. Nyesel Tenan nek. Iya, goblok. Waduh, kenapa kon rek kena ri salah. Busin. Coki. Duh, opo iki rek? Ngawuron. Ya telat awak dhewe anu. Apa ya? Reunian iki. Kira-kira kok dikei mangan apa ya lek Hendra? Lah iya iku. Paling bataku. Loh, mosok Ya. Oke kok nek gini mataku. Lek lha wong tukak warisan wong tuane. Lah iya iku. Paling ya soto kunyit, rawon. Iya. Rawon lodeh. Kok jangan-jangan gede. Ih. Loh, apa arek-arek iku? Macet. Mosok wae. Bareng aku yo. Nek buri kono. Yo gak apa-apa. Gak apa yo? Masih rusuh yo. Mana yo? Oh iya wis. Tumpaki. Cek tak pakir nih motore. Tak gero sik. Ya wis. Yo, Pak ngarep. apa men ngarep? Loh, lain malah kene ta aku rek. Nek buri kono tau aku mbek bojoku nek kene. Walah. Nek buri kok arek-arek mau Ya nek buri apa-apa kok. ta rek. Alah, cok ngono ta. Iki Lah. Kok ndi kok ayo ngewangi iki lho. Kate lu ngarep wit. Kate lu ngarep lah kok ono bojone diagrek. Waduh. Akeh telek. Ono telek to. Jenenge iki rek mari mantu iki. Waduh. Aduh, ayo kon enggak kon. Enggak. Sik. Biasa lek enggak ono sapi silite dhisik. Berarti iki silite dhisik. Ayo wis. Silite dhisik. Wis ora apa wis. Arek sak mulai kok. Ayo kon enggak tak Ora lho. Iya kan. Gulune. Dise sing di motor marah ngewangi. Posoke yang ngono ora gelem. kok mesakne sih wong-wong iki. Wis, ayo. Taleno. Gulune taleno dulune. Lah. Munine gak emah iki. Iya. War. Awas sekelmu keslantik. Awas. Ya ora iso jelentik ra ya. Jelantikan lho. Oh iki sapi Gak paham. Ayo, Wis ngono tok. Ucul. Wis munggah ndek kono tak tutupe. Lawae. numpak jebur kene penak le yo. Iya wis munggah ndek kono awakmu. Tak tutupe lawange. Iki kok gol. Ayo budal, berangkat. Mangan nang Cuk. Berangkat. Oh, mangan angin, Cuk. Mak, anakmu numpak motor, Mak. Ya wis.
Sampeyan pengin piala piro, Pak? Gawe 11 ayo. Cek iso dadi tim sepak bola. Mau ngoyane ngegono ora tau nyang ae kok. Lah ndise kancane sampean kok gak teko-teko, Pak? Lah kok abane cincin pawon golongane suruh badok teko. Wah, cuk, cuk. Omahe deh. Ono montore yo, Cuk. Tetep burune teko. Awak dhewe ngaiti ae iki teko. Bukaan iki. Hop. Hop. Wah. Ora iso nyopir. Gak main. Aku ora iso mudun nek Saya wani. kono lho. Aku gak wani. Wah, goblok. Ora tahu. Apa iki? Ayo petan mudun rek. Waduh. Rek opo? Min. Semaput arek rek mari numpak motor. Temenan tadi. Aku terjatuh. Hapus. Siar iki koclok arek iki. Wes aku terdiam tak mau menolong. Ayo saking aku mah kok. Biar merek Roto. Kok niki weroni. Kalau wis teko ae disambut ae. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak. Wah, adik aku salaman. Adik aku ae. Oh, aku salaman sik. Sing nong dhisik. Iki bojoku iki. Bojone. Mbak, Bojoku lho. Wis. Jelasin bojone kok lho Dik. Oh dikene jelasin. Bojone kok lho ngene iki. oh ya aku gede kene. Oh, aku gede kene. Sane bojone wong iki. Apa sane bojone wong iki? Wis, gak apa-apa wis aku tak lu. Kene ae. Wis ganteng-ganteng. Plong. Nirune. Kalau bukono lho. Lah apa? Kok lo bukono lho tuan rumah iku. Yo nek kene ta wis sing ganteng. Wis gak apa-apa. Ya apa perjalanan ini memang? Wah, enak. Tiba-tiba pemandangan nang omahmu yo, wah api yo ndek embong-embong yo. Tapi kok suwe temen. Yo supire iki. Supire iki mangko. Sentos ini. Kata pula aku mang sing nyupir. Ora iso nyupir. Gak iso. Bojone wong. Tangane. Iku mang sepedaku wajah to terus nunut iki nunut iki mang. Wanyene sepeda berandal. Tapi wis aku ngomong ayo nggo motorku sing abang, sing putih digowo. Motor abang sungkro iku ah. Wis suwine dawa asu ditene. Aku lantas ngerayin motor sih wingi numbasno abah. Tak jak ngerayin arek endok sing gelem yo. Main mang budal nggo motor lak kowe enak ta. Motor-motoran. Motor gandeng. Sedikit dawa iki. Tanpa apa setir bunder selepa. Kayak wong-wong iku biasa iku. Kok ketua OSIS piye? Wah, iki suka seto. Aku pengen nyolong pulpen ya. Apanya aku nyonto? Nyonto lah kok. Duh, bener nek kowe nek sing salah tambah. Tambah elek ya. Arek cilik iki pancet ae. Tambah goblok. Jadi kok pinter hari ini. Kon tunggu iki min. Gah, aku tunggu campur lare. Aku ambek iki adik sapa sih? Bojoku iki. Wancet ae yo. Wancet goblok. Kamu biyen kan saiki ambune wancet. Aku batuk ngono. Ujian biyen aku mbek apa guru-guru dijajar bareng iki. Waduh jan ambune. Tambah kenyang. Anak dukun. Makane pinter. Anak dukun ini kok. Dadi ketua OSIS. Kono yo pancet rambemu gember ae rek. Wis menengo. Wis iki padha ngumpul kabeh ya. Ayo acarane ndek mulai. Masa iki tok.
Jiro lupatmu. Wis kanjene Wis, biyen sekolah ya sak piro sih Iku iki. tuan rumah cek Dhewe sak mene. Ayo, disela ketua sisan dan dibuka acara Oh iya cocok wis. Tuh kau sis rek sampai saiki pancet Yo cek ono kanggone rek biyen pinter di sekolahan iki kok. acarane. Iya. Monggo. Kakean rewel iki. Ngadeg kono pondok kene. Segini ae Aduh, ngadeg dhewe kok tak dekno. Wis kadang ya ditekno sapa-sapa. Wis saya udah dimulai rek. Misuri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dipertemukan pada kesempatan reuni kali ini. Pada reuni kali ini kita menyambung silaturahmi, dan untuk yang mau berbagi pengalamannya silakan. Kalian silakan berdiri. Tangan digediken. Untuk yang mau berbagi pengalamannya saya persilahkan. Aku iki. Aku ae pengalaman, aku di. Pengalamanku akeh. Oh, aku tambah akeh. Si Jai sapa? Tuan rumah. Oh, iya. Yo wis. Pengalaman menghormati tuan rumah. Yo, rumah pengalamannya ngadeg-ngadeg wis. Iya, wis ngadeg ae. Ya dek kene mosate ngadeg di Joko. Iso oleh jan koyo Claudia Cynthia Bella ngono lho ya. Aku kepingine ya pengalaman. Ngaten lho apa? Wis bayang. Ya Jenenge iki ne lho apa jenenge iki ya. Cek oleh. Ayo ngadeg. rek. Tuan rumah pengalamannya diceritakno. Oke, saya bakal berbagi pengalaman tentang kesuksesan karir saya dan mendapatkan Nyonya Revita. Celusak iki tangane. Aku biyen soro rek. Soro pol wis pokoke. Ngalor ngidul gawe omongan, ngulon ngetan gawe lelekan, digojloki bendino di pos. Tapi yo alhamdulillah saiki yo biar dhewe omah mewah, motor papat, Percaya. tanah hektaran. Uripku wis ponjol cukup, wis keturutan kabeh, harta, tahta, Revita. Enak. Tapi kabeh iku mek warisane maratuwa. Nih aku pas teko ket mung dikene jajane gelo lho entah. Lah ngene. Lah iki aku atok Kendangane cak met iki. Ngene iki. lha winginane urunan piroan ndek iki. 50.000 rek urunan rek. Utunane 50.000-an. Awakmu iku sugih krana nasab. Aku lak sugih krana nasib. Wes sugih awak. Kali iki ta. Iki ngene iki bojone bidan iki. Iki paling warisane wae pisan. Aku udah ceritane cai biyen niku yo. Iya, wis ceritane. Pas ngemot montore ngemot sapi kok sopo ngono lho biyen. Iku anune diselentik kon. Abone. Yo sikune lah. Terus dibawa nang rumah sakit, itu nang bidan. Terus akhirnya seneng nang bidan, tiba oleh bidan ayu. Aku opo bidane kok gelem. Aku ro bidane. Soale mari jelentik abo gede. Male Pak warisane mertuane ya akeh pisan. Akeh. Tapi penak rek oleh bidan. Penake. Penake. Masa loro-loro ya ono sing ngrumati. Kabeh iki gurung ono sing rabi ta. Wes Mas, aku rabi ping pindho. Ndi bojoe kok gak dijak. Tak pegat. Aku ora tau nyambut gawe kok jare. Iki yang ngono arek iki, bojone wong Hongkong. Ora. Bojone Hongkong. Ora aku Joko santai. Aku pemuda baik-baik kalian. Golekno tangga-tanggamu wonten ndek kene. Ono yo rondo anak papat. Oh ngawut. Nyonya iku gak duwe ati. Nyonya iku gak duwe ati. Tunggale geno sing model-model ngono ku rek. Masih fotokopiane yo gelem aku kok. Masa aku ngenteni rondone bojomu. Oh. Oh, iki dia nyanyi bae. Ya ora wis rek. Trongus kon nek nang arek wedok. Apa kamu kok meneng ayu? Kate gak meneng yo opo? Lah wong sing sampean gowo biyen tau digendak. Biyen asake tahu cerita nang aku. Kate nembak iki buanane sampean iki. Lah wong preman sampean wedi asake. keprenan kok genset katene ngono bidan. Iki diceritane. Lek dadi artis sampean iso nek to iki lek dadi artis. Selamat ulang tahun untuk Indonesia yang ke-75. Semoga
tambah jaya, maju, Tambah sukses. Anti koruptor. Merdeka. merdeka. Dirgahayu Indonesia.